Wes iki cepat-cepat wes. Rem wes. Sekarang guyang iki. Diberes iki sih arep enteni Mas teko jare arep rene iki ndi ra teko wis. Oh, ngopo kowe iki? Iki lho Mas, bar cepat-cepat terus nyetel rem sisan nang iki. Karo ngenteni kowe kuwi lho. Yen menawa tak kei duit to bar ngetrip Gunung Kidul Inap terus bablas nyambali lho, ora ya akeh. Akeh to. Gak aku ki yo kangen karo kowe ora ketemu pirang-pirang dina. Aku ya sedih lho Mas, tak tinggal ki pirang-pirang dina ora temu lho. Lah sedih ki sedih ngopo to, Do? Sedih mergo aku ki ora tak kongkon lho Mas, ki aku nek dadi kepenak, ya ngopo ne bingung. Ya wis kono, Do, gekno kopi aku sik. Nah, ya ngono kuwi lho Mas sing tak seneng iki. Grenek kuwi gur kongkon ae. Ya wis tak kene sik, entar ono kono. Kono kae aku karo duit ya. Iya lho, ndang gekno kono sik. Teh, Do, teh, teh. Teh. Ini teh yo. Ya. Ya. Hah, Mas kayak mulai ngetrip. Ya mesti aku langsung kayak duit tinggal gak kene wedang iki. Hah? Gulane entek nah. Wis gedhog-gedhog ning ngene sik iki. Wah, sik dadi iki siji. Wis. Nah, dadi. Iki kayak separuh ae, nek kebak iki ora legi iki. Wis, ngene. Separuh ae. Wis ngene iki. Nanti kebak iki pahit melung-melung. Wis. Di. Wah, teko wedange. Ya Mas wedange. Ya, iki wedang nek ra kebak apa wedang turahan to, Do? Kuwi ki utuh lho Mas. Gur mau kuwi gulane entek. Ya sengaja ora tak kebak, ilang tak kebaki ora legi. Oh, alah, Do, engke tak kira nek wedang turahan. Ya wis nek tak ombene. Wis nang tak ombenen. Ki aku njaluk duite. Iya lho tak ombene sik. Iya to ora legi kaya ya bening. Yo dite. Milio dhewe to. Oke, sing ndi? Ndang milio dhewe to. Dite jikuo. Aku tak milih sing iki, Mas. Ya, lah ora milih sing abang itu to. Ora abange buluk iki anyir-anyir aku pilih iki ya iki, ora aku jajan iki. Ya wis peno. Iki ya? Yo sing ndang ngalio nek no. Yo yo. Wis cair. Ya, bocah iki dikei duit malah milih duit 2000-an kan jiko atusane emoh.